Cek. Nyampe gawe sepi. Iya sudah tak kak. Nek gak sida karo ane kamel Rio iya. Pak Nur sakjane kita kerja kapan? Lali ya. Kata kon aja. Pada takon Pak Nur. Hah? Pak. Cuma nek gak Ono mburi. Paling makan ini wedhus. Kamu aja. Kok bingung ae. Pak Nur sedone kapan? Luwih jelas wong parane ae. Lali ya. Paling yo yo kurang sedino nek gak salah. Saya lingku iku. Pindah. Yo ukuran sedino gak tembok. Ya. Masalah ngecat precet ahli ini. Tak serit ngono mali. Cet, sumbermu iki lho, ngecek kurungan ae ora roto. Wes ora Dik. Kan Jumatan ae, tak parani wae dhewe. Tak beres aku ya. Ya ono dalan. Tadi, Ram, Nah, boleh. hadian Tur paling lek. kowe gak anu gano kon. Ada kepentingan kali. Saya lek tak gana ya. Ya weh. Ana oleh ketemu pecet geus. Sana lu juga ada. Udah beli. Kalau pecet juga nyari enggak dikerja kan. Mau perang-perang dulu tak boleh enggak apa-apa. Tahu minat cek nang omah gak terlepas keluar. Pecet juga ada di sana. Jadi ini arep nang omah sama dhewe. Wis nek ngomong tak tarane nang omahe arek dhewe, jangan ketemu arek. Bilang tok. Ingat ya arek. Malah foto enek ngajar. Aku ini matamu selak yo mbok yo aku sing ngomong dhisik lakon dong.